Keinginan yang terus menyelimuti dalam hati tak terkendali. Tatkala pandemi terus terjadi, rasa gundah, resah yang terus bergemuruh dalam hati selalu merekah dan tak bisa terbendung lagi. Ku ingin terus menari dan menyanyi seperti dulu lagi, seperti matahari yang tersenyum setiap pagi. Kesana maupun kemari terus dibatasi karena adanya tragedi. Aturan-aturan yang terus dibuat terkadang menjadikan suntuk dan penat. Tapi apa boleh buat demi memutus penyebaran agar menjadi lambat. Ngeditir plesir bukan sebuah alasan demi kesenangan. Kini saatnya kita melawan, singkirkan beban, sirnakan virus, bergandeng tangan untuk satu tujuan demi cinta dan perdamaian. Yoto, Jan, kandhanane angel tenan. Wis diomongi rasa berkerumun, jaga jarak. Lah kok ijik ngeyel wae. Iki arep do nang ndi le yo? Loh, yo arep ceng-ceng no yu. Mlaku-mlaku. Rasane ora kuat ngempet yu. Wah, lah wong kok ning omah wae. Apa-apa ora oleh. Yo meh ngetokke dhuwit no. Ngene lho yu,
dibatesi. Apa-apa kok wis ditutupi. Panggonan wisata tutup. Lah ya wong arep ngumbah moto nganti ra iso. Suasanane ben beda. Apa-apa ora oleh. Yalah mbah yuyu mbah. Aku ya padha yuyu. Karo apa sing mbok rasake kabeh kuwi ya padha. Ning ya aja lali. Kesehatan kuwi sing utama. Yen nganti awake dhewe ora nggugu apa sing didhawuhke pemerintah 5M, nganggo masker, menjaga jarak, cuci tangan lan liya-liyane kuwi. Kapan negarane arep balik ayem tentrem ora ana wabah sing gegirisi kaya ngene iki. Alah wis mbah yu. Penting aku arep seneng-seneng, arep jalan-jalan. Perkara virus apa meneh apa kuwi PPKM. Pikir mburi. Saya yu. Dadah. Kampung Samin. Waduh, Dik, greneng. Kok ijik koyok ngene kok padha ra gagas. Ya wis yu, awake dhewe niate apik, tapi nek sing dielingke ora gelem banjur arep piye? Wis padha ndedonga wae muga-muga ora ana apa-apa. Kabeh bebendu enggal lunga sirna ing alam donya iki. Wis to manuta doan. Kandhani kok. Wis kandhani ngeyel. Wis ngono wae. Wis ben wae. Sugengan yakti kanugrahan kasarasan satu saka pageblokan anandang sinartan kekitung suci hayu sabda mantra
hayu hayu rahayu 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 hayu hayu rahayu.
Lho. Lah tenan to wi. Oh, ireng tenan to. Kandhane ngeyel. Encen kok. Kanca-kanca kabeh, apa sing wis kedadian dina iki dadi pembelajarane awake dhewe ya. Kabeh kudu ngati-ngati sinau ngilingke siji lan sijine. Aja nuruti ati seneng. Masya pikirane sepaneng, ora usah plesiran dhisik ben Covid-e cepet balik. Awake dhewe kudu mbudidaya. Piye apike kanggo ngadepi kahanan sing kaya mangken iki. Jodoh, rejeki, pati kabeh kuwi wis pinesti.